Kalau togok uduh. Wil kata sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Uduh aku apa mbiyen? Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit ngalem kok sapa sing ngandani? Ki Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestaken dawuh. Sago, saga. Ada jalan keluar.